TKW nak statusnya intermediate apa ngebreak kuwi di mata agent elek. Ya ora kabeh sih agent ngono kuwi, enek sing agent apik ya enek. Tapi enek agent sing elek masane. Ngerti nek anak buah kuwi intermediate apa break. Dekne terusan emle, terus gak peduli. Biyen finish terus dekne senyum-senyum nampa arep ganti majikan ya ditampa dengan senang hati, dengan ramah. Lah saiki nek ngerti anak buahe kuwi intermediate ngebreak kerja rumangsane ya anak buah sing kerja ora bener. Padahal dekne kan ora ngerti ya, majikan koyo apa kan ora ngerti. Eneke iki nyalahno anak buahe, nyalahno TKW-ne. Harusnya kan dia itu harus lihat dulu. Itu majikan tuh bener-bener baik apa elek ngono lho bolo. Kok terus nyalahno TKW-ne ra iso kerja, ra pinter kerja. Bar TKW-ne pengen ngebreak